sawijining desa cilik ana keluarga prasaja sing urip rukun. Pak Sastra, Bu Siti, lan anake Arga. Pak Sastra saben dina kerja dadi buruh tani. Dene Bu Siti dagang sayur ing pasar saben esuk. Senajan ora sugih, wong loro kuwi tansah nyoba maringi sing paling apik kanggo masa depan anake. Nanging Arga sing wis mlebu SMA, saya suwe saya ora ngormati wong tuane. Dhewe isi amarga wong tuane mung tani lan dagang cilik. Sakdina nalika Bu Siti mulih saka pasar karo keringet netes, Arga lungguh ana bale-bale karo wajah nyungut. "Bu, kapan aku bisa urip luwih apik? Wong tua kancaku kabeh lho penggawe kantor, duwe mobil. Omahe gedhe, Bu. Aku ki isin," jare Arga kanthi nada kesel. Bu Siti mung nyandak pundak anake, ngendika alon. "Le, sing penting kuwi ora sugihe, nanging resike ati lan perjuangan. Gusti mesti maringi dalan kanggo wong sing sabar." Arga mung balik awake lan grundel. "Ngene lho, Bu. Kerja keras wae iki ora cukup yen pancen nasibe ki elek." Pak Sastra sing krungu saka njero omah mung meneng lan mesem getir. Sak sore udan deres ngancik wengi. Pak Sastra isih ana ing sawah, nandur padi supaya rampung sadurunge musim anyar. Dheweke nelpon Arga supaya nulungi. "Ga, tolong bapak sik le, iki tandure durung rampung." Arga nyaut saka teras. "Aku ora iso, Pak. Aku kudu sinau. Aku pengen dadi wong sukses ora kaya kowe sing saben dina karo lemah." Pak Sastra meneng mung nyawang anake karo pandangan sedih. Nalika tekan omah, Bu Siti nyoba ngendika alus. "Le, kowe ora ngerti sepiro abot perjuangan bapakmu. Kabeh sing ditindakake kuwi kanggo masa depanmu." Nanging Arga malah jawab karo nada nesu. "Bu, aku ki wis waleh lho ngrungokne kuwi. Aku ki pengen urip sing luwih apik, ora mau janji-janji sabar lan syukur." Wengi kuwi Bu Siti nangis liri. Pak Sastra nyekel tangane lan kandha. "Sabar, Bu. Muga-muga Gusti maringi pituduh marang Arga." Esuke Pak Sastra lan Bu Siti lunga menyang pasar numpak motor. Udane durung rampung, dalane licin banget. Nalika lewat tikungan, ana truk sing reme blong lan nabrak montore wong loro mau. Esuk kuwi Arga nampa kabar saka polisi. "Maaf, Dik. Wong tuamu kecelakaan. Kabeh ora ana sing selamat." Arga kaget lan tangane gemeter. Ora mungkin," ujare karo swara gemeter. Dheweke mlayu menyang rumah sakit, nanging sakabehe wis telat. Nalika ndeleng jenazah wong tuane, Arga ambruk. Tangise pecah ora bisa dikendhalekake. "Bu, Pak, ngapura aku. Aku durung nate dadi anak sing apik. Aku malah nglarani atimu saben dina." Ing tangan ibune ana dompet lawas isi foto Arga nalika isih cilik lan tulisan tangan, "Kanggo Arga, semangat urip." Arga nyekel foto kuwi kenceng, nangis nganti ora ana swara maneh. Sakwise upacara panguburan, omahe Arga dadi sepi. Ora ana maneh swara ibune sing biasa nyanyi nalika masak, utawa tawa bapake sing nyemangati saben sore. Nalika nyapu kamar wong tuane, Arga nemu kotak kayu cilik ing lemari ibune. Ing dhuwure ana tulisan tangan, "Kanggo Arga, wenehane nalika wis ngerti arti perjuangan." Tangane Arga gemeter nalika buka kotak kuwi. Ing jero ana jam tangan lawas lan sepucuk surat tulisan tangan bapake. "Jam iki bapak tuku saka upah kerja sawulan. Bapak ora duwe bondo akeh, nanging muga jam iki ngelingake kowe yen wektu iku larang. Gunakake wektu
nggunakake wektu kanggo dadi wong sing ngerti rasa tresna lan pengorbanan. Arga nyekel jam iku kenceng, banjur nangis nganti suarane pecah. Nanging tangis kuwi saiki dadi pembuka tekad anyar. Pak, Bu, aku janji, aku bakal nerusake perjuanganmu. Aku bakal sekolah lan kerja keras supaya ora nyanyiake kabeh pengorbananmu. Saka esuk banget, Arga tangi jam 3, ora kaya biasane. Arga nyiapake sayur-sayuran peninggalan ibune. Dheweke nyang pasar ngedol sayuran marang bakul-bakul cilik. Angine isih adem, kahanane isih peteng. Nanging Arga tetap semangat. Wong-wong pasar padha kaget delok bocah enom sing dagang dhewe. Lho, iki tok Arga, anak Ibu Siti. Wis tangi esuk banget le. Arga mesem. Iya, Mbok. Ibuku mbiyen kaya ngene saben dina. Aku mung terusake. Sakwise rampung dodolan, biasane jam 6 sithik, Arga langsung bali omah. Adus banjur mlebu sekolah. Saben dina mripate rada sepet amarga kurang turu, nanging semangate ora surut. Ing sore dheweke sinau lan yen wis rampung mesti nyang makam wong tuane kanggo ngaturake donga lan nyeleh kembang seger. Pak, Bu, saiki aku ngerti. Panjenengan loro ora mung kerja kanggo urip, Pak. Bu, saiki aku ngerti. Panjenengan ora mung kerja kanggo urip, nanging kanggo aku. Aku janji bakal dadi wong sing migunani. Ora suwe Arga dadi contoh teladan ing sekolahe. Guru-gurune bangga. Kanca-kancane melu ngajeni. Akeh sing sinau saka perjuangane. Yen kesuksesan ora kudu langsung, nanging kudu lewat sabar lan pangerten. Saben detik jarum jam lawas sing ana ing tangane Arga mlaku, iku kaya swara saka masa kapungkur sing ngelingake nggunakne wektu kanggo tresna lan pengorbanan. Saiki Arga ora mung sekolah kanggo awake dhewe, nanging kanggo wong tuane sing maringi makna urip sejati. Lan saben dina nalika tangi jam 3 esuk, dheweke tansah mesem liri amarga ngerti tresna wong tuane ora pati, mung ganti wujud dadi kekuatan ing saben langkah anake.